Gandang gula Semarang kan, Mbak? Nggih. Sabe sik kaya mbiyen ra. Lah yo mbo. Ya kianira. Ini kita? Heeh. Becek, becek. Tet ya pas nadane ndek gede ya pas nadane ora mlorot ora numpang. Plus suarane Mbak Soimah. Soimah, coba to kan. Ayo. Jek gelem nyang kono jane ya iso dadi Soimah, Soimah kedua jane. Insyaallah. Ning abot karo gaweane, abot karo anak bojo. Nggih. Duit iki golek rene ning teke kok, Pak. Abrat kali kewajiban sing. Heeh. Mesti niku Allah. Mesake golek kok tinggal mrono-mrono. Tu enguni. Tru apa? Ulu kula. Aja lali lho, Tru. Apa? Eh, Ndara Janaka sesuk tak mantu lho. Mantu sapa lho? Ndara Wisanggen iki. Lho. Ngono to kok. Ya iya. Wong sing lamar mesti tampa kok. Dina tet kanggo jemuk wis ketemu kok. Sesuk wis sile-sile lho, Tru. Aja lali lah mung calon sindendanu genakno meneh. Ku ora teko. Wah, iya iya iya. Ya bagian kesenian aku ya, Gong. Ya iya. Garang bagian apa, Reng? Aku bagian golek tukang gamyong. Oh ngono, heeh, aku bagi aku kuwi. Lek ra ngono, aku engko melu gajah-gajahan. Kancaku ya akeh. Nah, apa-apa pokoke semrawut. Iya. Apa-apa kok ayair mas aku ora ning sing apik. Ya, Cut. Sing penting ra dadi dhuwit. Papat kurang seprapat adan subuh ya, Tru. Yo, nindakke salat subuh to, papat kurang seprapat. Wis gampang. Gunung Nagawa
urune urune kang ten an tapi nohani nohani terahu bawane serampung, kita mau mujudake bawa dandang kulo Semarangan.